Bukulun, pangapunten. Pangapunten lho Bukulun. Kula ngertos pralampita kula ngertos. Sasmita ning alam kula menika ngertos. Kados pundi to ukel reka dayanipun janma titah menawi kepingin ndarbeni nggih ngoten nika. Kamangka janjane sampun ngrumangsani yen to kabisane menika mboten kecandak. Kabisane mboten nyandak. Mboten babak antaraning gegayuhan lan pambudidaya. Walah talah. Mula yen ora nglimpe kancane ya nyrekal kancane menika genah. Wah, Bukulun. Dadak ngangge karti sampai kok mbulet, dadak direnggo. Dadak ngenteni pirang ewu tahun meneh. Wah, padune. Padune mengko yen kabeh lena Suralaya dikuasani dhewe. Tangkemmu Kakang Tedamaya. Wah. Wah. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir-lir kenintanging alis. Wah latalah. Semoyo. Kowe jejer dadi adiku. Wah kurang ajar gembelon dasmu. Wani ngeret kakangmu mparep. Yen kowe harus rek karo kakangmu ngomong ket wingi-wingi. Aja geger ngarepe bapak. Kakang Tejamaya paripeksa aku tega karo kowe Kakang Tejamaya. Tek ramen kowe kuwi dadi janmom. Kowe cilik digedhekke ora ana dianake dening wong tuwa. Kowe lah dalah. Wanguning janma ngono yen to duwe gegayuhan budidaya kanthi tikarti sampekane dewa lah Kakang. Tek amit men cara banyu bacen ambumu Kakang. Malah kula mentolo ngajar aku. Nuwun sewu Kakang.
Surum-surum dewangkara ginggen lir manguswa kang layon dinya ilang memanise wadananira layu kumel kucem mati aku Ismaya kowe tegel karo aku ngerti ngerti aku ora bisa mbok kalahke nganggo tanganmu Ismaya kowe nyaut lintang kang gedhe dayane leno pamawasku ngenengi cangkemku suwek kampane kaya ngene aku iki kakangmu mbarep Maya Ismaya kowe mentala karo dulurmu dhewe aku ya mentala karo kowe wedhus elek Ismaya kowe sekawit kaya dolanan Tejamaya nggone nglanggate Kang Rayi nggih Sang Ismaya ananging den limbang saya kladuk tumindak ing Ismaya Tejamaya mangkono babar dadi luweh tegel genti den saut rembulan ingkang panas cahyane den saut Ismaya dibondo dirangket didlogokke ning cangkeme Ismaya bubrah budaya ning awak Sang Ismaya